Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'ana 'ala 'abdihi alladzi yuti'u Allah wa rasulahu wa anzala 'alal Qur'ana 'ala 'abdihi basyiran wa nadhira wassalatu wassalamu 'ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa 'ala alihi wa ashabihi alladhi yadullu 'alaina min dhulalin ila basiratin min siratil dhulal wa ila siratil mustaqim wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'da فقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فبشر العباد الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه صدق الله العظيم وقال رسول الله محمد صلى الله تعالى عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه atau kama qala al hadis hadratal muhtaramin wal mukarramin muhtaramat wal mukarramat para bapak kiai para ibu-ibu nyai sedoyo ingkang tansah kula cadhong ziyadah berkah doa ibu lan amal salehipun amlanggung dumateng simbah yaji dalimi sak keluarga dalam sahibul bait wa sahibul hajat panjenenganipun Mas Mukti Ma'ruf sak keluarga ingkang kula hormati lan ingkang berbahagia tumus dumateng para bapak para ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah Allahumma amin alhamdulillah wa syukurillah kanthi ridho saking ngarsanipun Allah kula panjenengan sedaya wonten ing kesempatan santen menjelang dalu punika sakit sarang-sarang kembal sesat alhamdulillah wonten kesempatan santen dalu punika kita kula panjenengan sedaya dipun pertemukan dalam acara khatmi Qur'an sekaligus silaturahmi lan ugi pengaosan nampakipun tiyang sementen kathah niki kula sawang kok ahli swarga kabeh sebabin apa? Awit wau lenggah mangkuk mangkruk karun renggluk alias gini. Niku midhangetaken wawasan ake wacan Quran iku pahalane podo kaya karo wong sing ngaten niku wonten pengendikan mali tiang ingkang ngormati Quran sak dunganipun niku badhe pikantuk rahmate Allah kanthi syafaatipun terus ngati didongani alias khatmil Quran Gusti Allah nutidak ewu malaikat supaya ngerubung tiang-tiang piantun-piantun kang kumpul midhangetaken Al-Qur'an. Perlune napa malaikat diturunaken supados nyuwunaken ngapura. Nyuwunaken ngapunten dumateng tiang ingkang sami rawuh. Lho niki. Mulane tiang kok purun rawuh acara khatmil Qur'an ten masuk niku manusia langka. Yang perlu dilestarikan. Duh kok manusia langka nggih.
apa wong gunung apa gitu cindereki yo lah iya iya apa wong rumbul niki namung sementen mboten ya karena manusia pilihan sing purun rawih ngurmati khatmal khatmal Quran iku jan manusia pilihan sebab apa ngeronten waosan Quran Quran diwaos niku setan iro dimuli ganduli dari berbagai macam penjuru sing dadak ngelulah sing dadak kaya masuk angin lah sing bokong apote kaya rong kintal lah sing arif lah ana beparikane niku nggih kula ngene sinten sing kenam rembugan kiro niku tengene kul nggih tapi jajal usah diumumna tok krungu kang tanggane bakul-bakul badhe critane sok ana layar tancep tak dipasang nang kana kira-kira sing rawuh sementen apa tikel satu saja iya lapangan doramu muat weh bedane nang dadi mulane ternyata tiang mlebu surga ya pilihan ora sembarang wong sapa di antara tiang sing ahli surga niku tiang sing seneng midhangetaken wawasan Qur'an niku lho tiang ahli surga tandane ngaten tiang sing seneng, syukur-syukur seneng maca Quran. Orang seneng maca Quran, seneng midhangetaken waosan Quran. Lho niki. Lha mulane wonten hotmail Quran kados niki niki, ya Allah. Makin niki kula matur kali. Bagi dalil miliki. Ora jenengake wong wadon. Aku kadang-kadang dan madan curiga. Iya. Aku nang dini ngaji sih ngake wong wadun. Apa memang wong wadun ini panten ditakdirakan ahli suarga kabe. Tapi nggak agar kemutan dawe kaji nabi kulo madan mikir. Ake-ake pendukung neraka umatku ini wong wadun. Iku kok. Aja jengkel yuk. Aja jengkel. Wong jengkel itu cepet mati lho. Kemudian akhirnya wong mati meneng bae kan. Iya gitu. Aku jengkel. Akake penduduk neraka umat iki wong mati. Jadi kula ya mandan susah mandan bunga. Susahe dene wong wadon ya. Masa enggak wong wadon sing biasa semangat yasinan semangat ya toh muslimatan semangat ini dan itu kok jadi ahli nerakanya malah si temen tapi bareng ningali kadun ini ya madan bobong ya madan bobong alhamdulillah monggai ke kape lebu suarga kape halo umat amin ya. Dan ini jadi gernitik kawantanan ingkang ngaten niku kula niki anjen mandat niki mulane kepenak-penake wong golet swarga ganjaran swarga iki wong wadon kepenak-penak asal mangkat ngaji ulih ridone bojo bak kula jeng mangkat ngaos hormat khotmah aku ya ana iki tapi aja ngantuk ya iki bapaknya mulih pesen insyaallah niku wong lanang ngridoni wong wadon ngaji ya iki ganjaran wong lanang ngridoni ngaji marang wong wadon wong lanang nguli ganjar ganjar tapi karo ibune tarenan kali bapake pak kula badhe ngormati pengawasan usah arep dinggo ya ora kena mangkat dinggo kon diperintahne trika maksud e lho kau lagi jijik banget lho niku iki ya aja mah lho niki ya Allah ya Rabb mulanipun
kalau nyawang yang sementer, ya Allah pasti insya Allah diridani bapak yang ibu. Iya, diridani bapak. Atau niku. Bapaknya ditarik ini, Pak Kula jeng makan ngawas, ya malah kebenaran. Orang rame nang umah, iya, ansi ini, oh. Iya, nang umah hapean, gua hari kasih. Ya Allah, ya anak sing kaya gue. Anak sing ya, ya sing anak. Kau ngaji, aku uli-ulih di, wah iya bu. Kau ngaji ini apa, ayo gue. Dan biar mulai ngaji. Dan ini milihan pun kita kula panjang sendiri janjane ini. Onten pun hal-hal yang kang ngaten ini, aki kanggo bekali kita sedoyo uli gesang teng alam dunia. Niki intine, parikane dina-dina goleti duit, parikane goleti duit, goleti du, tapi ora tau bantalan. Parikane selalu kurang. Kapan cukupe jangan? Paring pasar, parikane golek apa? Duit. Teling nggih? Ya Allah. Paring luar negeri parikane golek duit. Itu kan badalan duit apa ora? Keluwin duit apa ora? Artine keluwin gawaring sirau. Iku maksude. Iku. Lah karena niku jane pelambang. Pelambang duit digoleti saben dinten aman ngesik sore tetap selalu kurang lan selalu kurang janjane duit niku anu singkatan doa usaha iman dan takwa iku to donga terus pancen kudune usaha dibarengi donga ya kan ya kudu donga. Terus usaha sesuai dengan skill kemampuan. Ndonga bisa ditampak syaratnya kudu iman. Ibadah mboten iman mboten ditampa. Bilane napa? Kanjeng Nabi ngendikaken jaddidu imanakum biqaulillah ilaha illallah. Anyar-anyarana imanmu iku ganti ngucap kalimat la ilaha illallah. Bila ini nabah-nabah kondi awali sahadat asyadu an la ilaha illallah wa asyadu anna Muhammadur Rasul. Ngapa-ngapa kata seikhtiar teng sirah wajah nginum bekudu sahadat bismillah sahadat bila kiwiri dane itu mesti maksudnya apa benkon imane semakin hari semakin ku buat jadi nopo-nopo sing dinum, nopo-nopo sing didahar, disawacakan syahadat, diwacakan bismillah, diwacakan wirid, niki jadi saksi ngesuk nang akhirat. Nopo-nopo daharan unjukan si diwacakan syahadat, bismillah terus wirid dan daharan niku sing dicawasakan jenengan didahar karena wis diwacakan Quran sak dongane niku dadi saksi. Dadi mulane kan dahar nang majelis kados niku aja tanggung-tanggung. Kayuwi. Aja tanggung-tanggung kepripun di poltengna. Ngerti polteng. Cedaran niku dadi saksi. Unjukan sing ngaten niku. Lah sing urung di urung muni ya iso iku maksud. Abi usul kunjukan daharan sing diwasaken ayate Allah diwasaken asmane Allah diwasaken syahadat bismillah diwirid maos istighfar lan sak penunggalan niku wong ahli zikir niku jiwane tenang kados badali niki niki nyun sewu niki gara ketemu kali kula gara boten kelewean niku boten guris niku gampang ngaten niku atun. Dan ini jiwanya tenang. Ya Allah ya Rabbi. Karena apa? Ahli zikir, ahli solawat. Bila ini kita kalau jenis ini kedah sakit mengkondisikan.
kanthi kondisi sing selalu dan selalu ngadakaken zikir, mau sholawat, istighfar, supaya napa segala apa yang kita lakukan, segala apa yang kita kerjakan benar-benar akan menjadi saksi terhadap segala perbuatan kita dengan perbuatan yang baik, yang baik. Bila kita gelombangnya sudah niki, niki gulung ngaji mandor, lancangan baik, niki sebab niki tengeriki full asih, paham full asih. Boten perlu suwe-suwe sebab melas pengantin anyar kereka pengen ya melas pengantin jadi karena ngaji lurah mongkok minyat berarti pengantin hanya dulu korang minyat-minyat lagi purik para bapak, para ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Inti selanjutnya pun nikon tenipun khutmil Quran walimah dalam rangka tasakur walimah khitan kangge Rehan Azfar Febrian. Rehan Azfar Febrian iki lahirnya nang Februari sih yang ngerti nih, anak Febrian ini. Iya, yang ngerti kok adine Julian betul. Ya, kok Maret Martian betul. Wes kayak gitu jenengan kenapa dengan tabil ya mboten apa-apa penting ngarepe niki ngandung arti yang bagus sebab al ismu yadullu ala musamma jenengan niku nuduhaken karo sing dijenengi ngaten niku ya Allah dadi bulane jenengan niku nggih sing barokah sing manfaat. Iki dalam rangka acara walimatul khitan. Kula nyinggung sedikit masalah walimatul khitan, masalah khitan ini. Niki pancen teng mriku dipun ngendikaken ma min syai'in. Ngaten niku. Tidak ada sesuatu akan sah. Ngaten niku. Kecuali sahnya perkara itu dengan melakukan perbuatan atau peristiwa. Ngaten. Niki. Lah kita kula panjenengan niki niki perlu diketahui nggih. Niki bab khitan niki. Khitan niku kedae. Kedae niku sakderenge fuber. Kenging napa saderenge fuber? Sebab ketika pun fuber niku pun kewajiban salat. Wong lari pun kewajiban salat niku napa-napane kudu sampun suci. Niki. Niki nyuwun pangapunten niki. Niki ngaji fikih riyin. Sing jenengane ijo ketutupan ini, ketutupan. Mboten sakit disuceni. Niki kecuali kedah dipun potong. Niki kan wonten kader. Sing ini saya ikut. Niki ketika sholat. Biar ngomong akan barik peribun bah niki. Oh manu ya wis kalau kayak gitu. Cara yang baik kon manu kayak gitu. Nggih. Niki mengadakan persetujuan ri. Manu ki. Niki kedah suci. Kedah suci. Kedah suci. Niki kedah suci. Lah bisane suci niki kedah dipotong. Menawi mboten dipotong, niki mboten sakit disucikan. Sebab niki anggota zahir, anggota jasmani.
mulane asale hukum hitan niku sunat, kenapa jadi wajib? Sebab napa ngger mboten dipotong, mboten sakit. Nuja ini secara sempurna. Dunik. Jadi mulane hitan niku diupayakan sebelum hubur, sebelum balik. Kata ni, itu tentang hitan. Kenapa kok mawi di hitan? Onten cerita tapi nyata. Onten Cina mlebu Islam. Kata ni, semata nonton tanggian gula niku. Onten Cina mlebu Islam gara-gara kekarung. Badan lebih Islam. Onten kiai uliar matur, kiai sing bimbing niku uliar matur bimbing. Cina niku sempit. Dateng gini gula niku, gula lusuh. Mah, gula niku batur. Kalau mamah makan pisang dikupas dengan tanpa dikupas enak mana? Pas. Oh iya iya. Paham, Pak? Papai. Iya. Papai tanggal pasti papa apa pagi nyuruh saya suruh. Dan betul sekali. Kemana ya? Ya ke dokter sana, jangan di lingkungan sini. Akhirnya supite nang Magelang, wong Purwokerto supite nang Magelang, nang dokter khusus. Sobangsun, kondur berurum sehat. Barang wis kawan tinten pun. Aten. Lung Cina mewo. Anu. Wis kena ser. Pakai yang di kacireh mangan gedang dikupas karo ora dikupas enak dikupas. Akhire mamiah ini ku ah. Tuk ngerasa kena jajar bati kupas kebun. Ikut baru ngatur ni pun temenan pendek ke cerai beda cerai dulu ayo ada sarawri kalau beda ni letih kalian tangan pulau masing-masing ada pak senyum-senyum begitu betul pak ya rasanya beda saya enggak nyandang apanya itu bersih apa mau duduk betul betul rasanya beda. Apanya? Duh, Pak Yai yang dulu bilang kok. Bilang apa sih? Katanya makan pisang dikupas dengan tidak enak dikupas. Oh iya iya iya. Ternyata jere beda jere dulu. Dan ini kembali kepada bab khitan. Kok tak nun cara ini. Jadi khitan ini janjinya napa nggih? Satu hal yang perlu kita cermati. Dilihat dari tulisan Arab kha, ta dan nun. Kha dalam donga Al-Qur'an, cara donga Qur'an sing zaman biyen. Wa bil kha is khasi'u wa khasiya. Dadi apa sabar dihitani khosingan dadi bocah sing khusuk. Khusuk. Khusuk niku dilihat dari ibadah niku tenang, ayem, tentrem. Dilihat dari etika penuh sopan santun, tawadu, ramah tamah. Dilihat dari perbuatan keseharian tentu tanggung jawab. Niku khusuk. Jadi khitan niku pertama kha tangtunga khatmil Quran wa bil kha i khasi'u wa khas wa khasiyah dadi bocah sing khusuk lan khasiyah wedi maksiat maring Gusti Allah iki dilihat dari kata-kata kita yang kedua tak babita itaubatau wa taufiqa dadi bocah sing
akeh tobaté marang Gusti Allah. Sebuah perilaku yang kurang pas enggal jaluk ngapur. Dua anak berbuat sesuatu sing boten mbombongaken tiang sepah, enggal-enggal jaluk ngapunten kali tiang sepah kali bapak ibune bungah boten. Pangapunten Bu, kula wau didhawuhi ibu kesupen kendamelaken unjukan bapak, tapi kula enggal mangkat teng sekolahan. Nyuwun pangapunten sangat Bu, yo ora apa-apa. Bombong napa bombong? Dua anak sing kaya ngono bombong apa bombong? Mesti bombong. Tapi gara dua anak kon nggih bapak jambelaken nunjukan. Bautan bapak ayah perintah kepriye wong tuwa niku? Hah? Mesti mangkel. Iya. Yes. Wa taufiqa lan uli pitulungan, seneng memberikan pertolongan. Sering uli pitulungan saking ngarsane Gusti Allah, segala apa ditulungi dening Gusti Allah. Dan ini kita. Yang ketiga, wa bin nuni nurau wa najata. Jadi bocah sing pikantuk cahaya, lan jadi bocah sing pikantuk keselamatan dunia akhirat. Allahumma niki. Kenapa kok demikian? Kita kembali kepada awal. Mulane wong etane niku janjane hasil daripada kita menjadikan sahnya dalam amal ibadah. Pada sholat syaratnya suci. Pada ibadah nopoman sholat sunat syaratnya suci. Dan ger awak mboten suci, mboten sah uling ibadah. Di antara ini, wau ingkang kula jelasaken. Dan mulanya pun kita sesuci ini ku ngikutung hati-hati. Bareng wis bener-bener lepas, ya kudu bener-bener diperhatikan. Wong genah sunate nggih, wong pipis niku ya ndodok aja ngate gaya kae sing diangkat sikile siji sapa sing kena ngrembugan iki sewengi masalah jam dodok, bar dodok, pipis diwawiki karo dehem. Iben tuntas ben ora kena prostat. Iki aturan agama. Kudu dehem dipiriti karo ya di ben kon tuntas. Mboten kenging prostat. Aja kulina pipis karo ngadeg ya toh niku lauli istinja uli cewok uli sesuci ya dikut aja kaya nang gayung malah dirawitok kaya najis kabeh dul. Oh najis ku ambu diraupi niku najis kabeh. Mulai nerika aja kaget. Mampir warung mendon nanggon pari parkiran truk. Ini mendonasin kabeh yo. Kiye masalahe. Tekaring warung adem kabeh yo mendon bawane. Yasin kabeh. Iku masalah barokah iki. Dikotor. Ampun kok diraupi, ini najis ini.
mboten dikutur, mboten suci. Kudu itu. Lah cipratane najis pipis niku ya kudu ngati-ati. Cipratane plektikane niku najis. Mulane Kanjeng Nabi nate ngendika ingkang sedasipun kita. Wektu siji ning wektu sore. Ngaten niku. Kanjeng Nabi melaku-melaku lah cari angin sore bersama sahabat. Nabi niku jalan-jalan dibarengi sahabat pada sore hari. Niku Nabi memang luar biasa. Pandai membaca situasi. Situasine ketone kaya sahabat kaya kurang fresh ngaten niku. Yes, melaku-melaku. Setelah sampai dekat kuburan, raut wajah Nabi berubah. Seolah-olah seperti ketakutan. Sahabat Abu Bakar bilang, "Ya Rasul, ada musuh. Kalau memang ada musuh, saya yang akan menjadi beber pertama." Sahabat Umar mendengar, Rasul, adakah musuh? Akan saya bantai sekarang juga kalau ada memang ada musuh." Nabi berkata, Abu Bakar dan Umar serta sahabat yang lain, apakah kamu tidak mendengar?" Jawab Abu Bakar dan Umar, "Hanya Allah dan utusannya yang mendengar." Jawab Rasul begini, "Ini ada dua kuburan, mayitnya sedang meronta-ronta nangis karena mendapatkan siksaan dengan siksaan yang dahsyat." Sahabat Umar angkat bicara, "Ya Rasul, setahu saya orang yang dikubur di dalam ini, di kuburan ini, dua-duanya ini adalah orang ahli ibadah, ahli sholat, ahli puasa, ahli sedekah. Kenapa dia tetap disiksa dengan siksaan yang dahsyat? Bi'adzabin alim." Jawab Rasul pendek, "Hadza mir rasasil baul. Ini hanya karena percikan-percikan air kencing yang nyiprat." Bahasa Inggrisnya nyiprat apa? Nyepret. Simpeni paham ibu. Percikan-percikan air yang nyiprat. Mangel. Pada kain yang akibatnya dibawa sholat, maka sholatnya pun tidak sah. Itu loh akibatnya. Nabi berkata, sahabat Bilal, ambilkanlah pelepah kurma." Sahabat Bilal langsung mengambil pelepah kurma. "Bawa sini." Bawa. Akhirnya pelepah kurma dibagi dua perapat. Bahasa Inggrisnya disingkat. Yang separuh ditaruh di atas kuburan, yang separuh ditaruh di atas kuburan. Sahabat tanya lagi, "Untuk apa ya Rasul, pelepah kurma ditaruh di atas kuburan, di atas pusara?" Jawab Rasul, "Selama pelepah kurma ini masih basah, mudah-mudahan Allah akan meringankan siksa kuburan orang yang ada di dalamnya." Jadi ngirim bersih kuburan aja di bedul resi, di gebrus bae aja nganti gundul. Iku carane wong bersih kuburan. Sebab suket sing tukul nang dhuwur kuburan iku luwih akeh oleh maca zikir ndongakaken yang nggunakaken ngapura karo sing nang jero kuburan. Kok malah digebrus entong kepri di jajan yang jelas orang mesti nangkan uli kubur kalau sapu rosip uli kopi sumpah tanya kok ngaku ini keli malah kau ditanduri dan kono rerumputan ye rerumputan sing api kembangan kata ibu di rumah ti kata ibu ini kau luwi akeh uli mata tasbih tahlil zikir dibanding singkur kepri
kan ziarah kubur kan gara-gara siji barang gawe. Jembok arep Ramadan, jembok Lebaran dan gue mbuh. Ya, ayo gue niki. Niki dadi wonten wong NU ziarah dadang gawani kembang ngaten niku pancen wonten dalil niku. Ya Allah ya Rabbi. Niku. Bon. Nggih. Dadi ngrembesi kuburan niku aja digundul. Bersih dipuduli tok ini dipun ampun. Sebab suket sing tukul nang dhuwure kuburan nang dhuwure pusara niku luwi akeh oleh mata zikir selawat ndongakaken maring mayit sing nang jero kubur. Ku dalile miki Kanjeng Nabi ngledhakaken pelepah kurma wong nang kana kan langka suket nang timur tengah. Anane watu iku lho pengumuman. Ya mungkin gerake suket, mungkin dibudulakan teki nang Kanjeng Nabi. Makan orang anak-anak pelepah kurma. Ya Allah ya Rabbi. Bon. Niki. Jadi cipratan ning banyu pipis. Niku najis. Najis mulane musala masjid niku diupayakan wonten kulah kobok sing banyune mboten tau kurang saking 300 keluar masuk teng kamar wudu niku kudu mencelup teng mriku jadi dijamin suci kados niku sebabe napa rata-rata niki kados niki nyuwun sewu nggih ngaji wae usah guyonan kabus lan siki kamar mandi kamar pipis ya kamar pipis. Terus mriki kamar apa keran wudu. Pintu musala atau masjid. Kang kene orang. Ora ana kulah kobok, pipis karo ngadeg rotor-rotor-rotor, kaprek-kaprek rampung. Langsung metu bae bocah iki. Kira-kira sikile najis bener. Najis mlebu musala najis ora. Najis ora ana sing utama ibadah sebab najis. Kulah kobok kudu dipersiapkan lan usah disukani gawing pinggirane. Dadi samparan niku kabeh mlebu teng kulah kobok. Baik keluar maupun masuk mencrep atau niku didesain sing bener-bener rapi. Jaganan kesucian masjid musala. Rata-ratane kurjere cebrik dan lain sebagainya. Asal sing dipel karpet sing go anu langsung berjamaah sampirna dipe garing esuk jamaah kaya kuyu kepenak kotak masjid pirang-pirang ku ya perkara sing tanggu kaya tapi insyaallah jaman nok niku kotak masjid insyaallah asal kabeh ngisi kebek ya kan kembali ini. Monggo masjid musala. Niki disukani kulah kobok. Teng mriku didesain sing kira-kirane aman nyaman, mboten lunyu. Seniki karep apa keramik taman atau napa pun kathah. Lan ampun disukani gawing. Anak kulah kobok kena ana pasangan apa keramik ya badhe mlipir tuh kene. Telinge. Aja disuani gawing, karena gawing dipasang keramik miring, mono kono keplarak. Gawing ini gue, ulah kobok. Toyane mboten nate kurang saking 300 liter. Niku, niki perlu kulon jenengan perhatikan. Siki kathah masjid, resik apa? Tapi tempat sesuci ham. Tidak pernah terpikir tersirat bagaimana menjaga kesucian. Ngaten niku. Dadi keluar masuk wis yo mencirup ngaten. Ngaten niku, kulah niku, kulah kobok ampun kurang saking 300 liter. Nggih. Niki masalah ndeleng hadis niku.
ana wong mumpung ibadah, ana mumpung salat, jawab Kanjeng Nabi. Sedekah kowe mumpung. Sahabat Umar pirsa langsung. Hada bin ahli sedekah, ahli shaum, ahli salat. Kenging napa kok disiksa ya Rasul? Jawab Kanjeng Nabi pendek, hada mir rasasil bal. Ini hanya karena percikan-percikan air kencing. Percikan kan ora kentul. Lah iya. Dong pipis karo ngadek. Kadang-kadang malah cewoke ngaku. Obat abit. Bu ngene iki kulo. Ya Allah, ya cara kepriye? Wis kaya ngono, jekel selot musala ya najis kabeh. Jajalan kepriye? Mulane monggo hal menika kita kedah kita perhatikan. Seterasipun iki nyinggung masalah ibadah seketik malih iki. Nampake ya wis jam 10 sih. Kulo ngaji kok iso. Kesuwen sing penting kono dititeni dilaksanakan jam malaker. Nginjing setengah bulan kulo kontrol musala masjid kurungan apa olah kopoke jengking. Awas. Hey, masalah apa? Ini resiko. Resikonya orang yang sudah ditakmir masjid. Aku nanggung dosa orang yang gerang-gerang. SG. Wah, semoga Pak Kiai nanti ngomong tersebut. Dan ini masalahnya saing ibadah lagi. Jarang banget Kiai sih gelap ngomong kayak gitu. Sebab rata-rata ngerti yang ngomong kayak gitu disengit. Asli. Wah, kejembang ngomongnya kayak gue. Do aturan hukum niku kabeh kejem. Ora ana hukum sing setengah-setengah. Haram ya haram, halal ya halal, iku hukum. Lah niki. Kulanipun kita sedaya monggo melalui kegiatan pengawasan niki ngenjang nggih, monggo ditingkataken. Nggih, dalam kesaenan mulai ibadah ya sing sering banget niki nggih. Ibu-ibu niki kadang nggih goreng telur. Telur niku mutah najis. Telur niku mutah najis sebab silit pitik ora tahu cewok. Paham mboten? Yes, ngono. Men san gawe. Mulane aja ngomahi anak. Anak kon ngaji kok angel, kon belajar kok angel. Sebab nopo? Dimbani melek. Lho kok dimbani melek iki? Telur nika niku mutan najis. Ono mriki ngirana pitik ngenduk. Ya, tunggone bae. Mesti dicilingan protok. Astagfirullah. Mesti teles. Mesti. Kulo sering urup pitik ngenduk. Masih bareng kok ciot masalah hebel. Niku mutan najis walaupun mboten keton mleke. Hakikate najis. Lan dadar telur kok mboten dikumbah, kadang-kadang asane wis teles. Cepret ya mlebu wajah. Klapret mboten mriki. Klapret najis. Goreng. Nggo ngempani anak yangel kon ngaji. Angel kon belajar tapi tembangan lancar kok. Iya, Bab. Sebab empane lah kaya gula. Iki sing kaya Bang. Aja domai ana. Empane disit apa? Kaya gulane. Ngolah telur niku kudu dikumbah, dikumbah sing ati-ati. Nang ember kepet aja disori bonsor. Yen najis kabeh tuk siji. Taruh teng tempat singgutan kecipratan terus kata satu persatu. Nang ember soki bayu perutnya najis kabeh, tangan yang najis, boku kuku rambutnya najis, boku kuku boku najis das. Duniki sing bahaya maning jenengan rewang nang penggawe barang gawean didahar nawong sing sore. Bahaya maning dosa nih gede banget berarti racun karo kiai. Pisan gawe batet wae. Nek sing ora rumugan mati berarti ini kapok.
ngaji kaya gini. Sebab apa kula niku pancen bareng pikir-pikir ngaji. Kalau kan hukum bet menak terus ya syukur ora iku banget. Katene gugur kewajiban itu. Iki setunggal tentang masalah kulah kopok masjid dan musola dibikin yang air tidak pernah kurang dari 300 liter. Lah lebare pira gedane ya garing ngukur. Kok ciut ya mandan jero. Lah gejeron di tengah dibolongi joki rak. Ya toh karo besi. Ya tak hitungna. Ya. Yeah. Dari jeneng ora paham matematik kok. Liko, liko enggak air 300 liter itu gampang. Air 300 liter itu gampang. Umpamane kok lebar 1 meter. Nggih. Lebar 1 meter, panjang 1 meter, berarti kan bujur zakar. Ya toh? 100 kali 100 10.000 kan begitu. Sing kuna bisa wis wengi iki sebetulnya gitu. 100 kali 1 10.000 senti meter kan kayak gue bok. Nah, 10.000 sentimeter dijadikan desimeter. Itu kan kubik ya. Kurang 0,3 seret. Ya toh? Bahkan 10.000 kurang 0,3 berarti 10 liter kan begitu. Itu 10.000. Lah, jerone pira? Ya 30. Begitu kan? 30 sen senti. 30 kali 10 kan 300 desimeter kub. Kubik 1 desimeter kubik sama dengan 1 liter air. Beli aja. Ipa keberisi. Singgela. Kuwi kaya kuwi lho. Dadi jerone niku 30 senti. Lah niku cara ukuran niku pas melewet. Bahasa Inggris apa kowe? Luber. Nggih, nggih. Ya, melewet bahasa Inggris luber. Ngaten. Niku lho. Ger semeter kali semeter jerone 30 senti. Lah kanggo gawing menampun gampang tumpah ya delowi 5 senti 35. Kae kuwi carane. Lah kok 30 ke jeron? Kae kuwi tengahe sukani. Iya lubang mriko. Dadi pasir-pasir kotoran mlebune mriko. Mangke ngereng ngreseki gampang. Sedot bae nganggo sayu sot sedot kabeh pasire. Aja bingung. Mandel labora. Ki. Ki syarate wong ibadah kudu suci. Iki lho. Ngaten niku lho, kok ambo tempate yes. Bari ngitung itu batas minimal, syukur-syukur lebih dari 300 liter. Iki monggo diperhatikan sebab ibadah itu syarat pertama suci. Iya toh. Arep persik kaya ngapa? Mboten suci mboten. Sing setara sipun niki panten sing kadang kula piyambak priyati. Umae semaen banget jan main. Ya Allah. WC kamar mandi keramike Itali. Ya mabune wangi sebab apa parfum WC luar biasa mabune wangi melbu WC ya Allah asik penak ya turu nang WC sabar gue sinten niku lah sing turu nang WC ya Allah WC kan kandang setan. Mulane mau mlebu WC Allahu bismillahirrahmanirrahim. Boleh? Allahumma inni a'udzu minal ya Allah. Gusti kula nyuwun dijagi saking godane setan lanang setan. Matur itu mau mlebu WC. WC niku kandang setan. Seniki kandang setan badhe dilebok nang mulane karena sel kandang setan akeh dilebok nang rumah mulane akeh wong kese tanen iki paham ora sih niku kan iki akeh wong kese
saking angele anak diomongi wong tuane uli ngomong bocah kaya setan kowe. Bocah kaya ngger bocah kaya setan wong tuane kaya apa? Lah kaya gue ngaku wis mulai sadar berarti. Ngger bocah kaya setan wong tuane kaya. Kadang-kadang malah akeh lan anak tengen kula iki. Wong tuane pangling karo anak. Kowe jane anake sapa ya? Dongeng angel. Dong anake dhewe kok takon. Ge mesti ge. Ya Allah ya. Win. Mesti anak-anak sing ora beres. Iya. Lah iki lha wong anake dhewe kok takon kowe jane bocah anak kok ngapudu gelem ge. Yang kira anaknya dewek takon ditakon anak kau ngapa itu biungnya kau ngapa itu? Nah berarti hilang kesadaran itu. Ya perlu digawari RSJ rumah sakit. Bon kita terusaken. Niki WC teng lebet griya niku sing atos-atos. Jane kitab juga pun pun paring wawalar peringatan. Apapun bentuknya kotoran manusia pasti menguap. Baik pipis, kencing maupun BAB. Menguap, Mbok. Ketika itu berada di dalam rumah dan ada lubang angin yang masuk ke ruangan rumah, terhirup orang yang ada di dalam rumah sangat bahaya. Bila nih kadang-kadang sedikit penyakit menami buatkan paru-paru yang lambung. Sebab apa? Ya, parfum, capusin. Paham, Bu? Muane kadung terpaksa ya suka nih blower. Terus penyedot angin dari dalam dikeluarkan. Duh, bayang. Tapi jadi nambah biaya listrik. Jadi agama pun ngatur sedemikian rupa. Bulane Kanjeng Nabi ngendikakan al-Islamu dinun nidham. Islam adalah mengatur segala aspek kehidupan. Segalanya diatur. Nganti dodok teng WC yang diatur carane dodok nang WC diatur. Dong siki nganggo kloset duduk kok ya iki. Kepri apa cekrong. Nek iki badan ya masalah. Ayo wong kula bareng lemu kan iki. Yang kloset biasa apa mandi tempatnya sempit jangan wae. Iya temenan, kula ngrasakne. Ya, maksudnya akhirnya nganu kalau saya duduk kuliah, jadi kuliah ada mikir jadi kayak nyalai aturan kanjeng Nabi bin orang tahu anak kalau saya duduk, ayo kuliah. Abu nganu kalau saya biasa tempatnya sempit, udunnya nggak ada pasien sing aman kan, lubang itu minimal 80 meter kayak gitu, 80 senti, kesananya 90, jadi bokong orang nyedot tembok jadi mentandangnya macam bebas jadi orang melekat pun dan ini WC kamar mandi teng lebet ini biasa tapi sing hati-hati wong kadang-kadang mriki kadang iya ngger wong sing ngerti sesuatu rata-rata wong ngana bocah kan orang mikir suci ya. Lah iya, abis kaya WC namanya luar biasa, keramika Itali, Jerman, kerane Itali, Jerman, sore, ya Allah, mabune wang, tempat sholat, dan selpe dan jom. Sinten niku, sinten, sholatnya dan selpe dan jom, patut mboten. Masih sangat
musola rumah, tempat sholat rumah ya kudu diistimewakan. Minimal iku ya kudu luwih dhuwur dibanding lantai umum. Jadi ajeng sholat yang nganggem sandal nginggil wisin dan suci, ajeng munggah dilepas munggah wonten musola. Ngeten iku lho, dijamin kesuci. Aja sholat yang kana sebotak melaku melayu-melayu kadang-kadang nyuceni pipis burung tegeng. Duni kikata banget. Nyuceni pipis di burung tegeng. Belum pipis nang kono, meloro-meloro. Putus yang ngarep pipis, yang barep pipis, yang nomor loro pipis, yang nomor dulu enak kurung. Lah kok kurus anduk ditelah si dua ser-ser nama ngana orang. Ya najis kabeh yuk. Ayo ngono. Tuli carane buang kuwi kudu kanggo anduk. Anduk sing garing ret ngaten. Pun terus dikepyur banyu maning lap mani nganti amune rasane warnane. Ya ta? Iku in. Cirime bentuke wis kayak buang belek itu kadunya ciri me kudu hilang, warnane kudu hilang, ambune kudu, rasane kudu. Masuk kan kudu hilang, wah. Ya suka beri carane ngomong. Jadi mulanya cara sesuci ini ku sih bener. Sebab kula aturaken ngibadah ini ku kudu suci. Dudu sekedar resik, kesucian kudu dijaga. Monggo atur niku nggih. Lah niki iki pentinge badhe menciptakan wabil kha'i khasyi'a wa khasyia wa bitta'i taubata wa taufiqa wa bin nuni nura wa naja. Lah niki wau kang awal. Terus iki banten yun pangapunten. Iki akhir-akhir sakpun niku niki ibu tentang putih papan kemawon niku sering terjadi mejide pincrong melong moblong lampune padang mulai padang jamangai ya Allah mulai bersih ya tak jerambai bersih jide bersih, pengimamane bersih, jamangai. Iku tengene kula. Tengene. Ya Allah. Ya mulane pun ya monggo lah. Kita kula panjenengan sedaya mumpung dasih wonten kesempatan kesan. Niki. Kula niku haji sareng kali. Bagi haji dan tahun 2009 ya Mbah. Nggih. Aten kali pakaji. Nggih, 2014 nggih. Kula wong Banyumas tapi derek haji Cilacap. Nggih. Ora ana pertakonan apa-apa. Asal bisa. Nggih. Kula ping kali niku nderekaken Cilacap. Padahal kudu jelas KTP ini banyak. Ada nih, kok bisa? Ya kan dikersakan terus. Ada nih. Dapat nang banyak mas, bukan nonton KPI on. Kalau kali Mbah Dalimi, sa keluarga nih ya. Kayak napangi kulit. Rasanya lawas orang ketemu gitu nih. Lawas teman orang muncul-muncul dalam layar dulu. Ya, halo Mbah. Ribun bagi sehat-sehat ni, syukur. Niku silaturahmi pun. Niku litakon kayak ini. Aja, halo yang dulu, yang kaku, sayangku. Mamas sedang apa? Ya Allah disebut mamas. Wong-wongnya bis metik dulu. Tapi metik tanpa gigi. Mobil metik kan orangnya gigi ni, motor metik. Iya.
Mereka bisa makin hari semakin bermutu kan? Bermuka tua. Iku lho ya. Oh yang yang. Dosa nih. Senajan lewat HP. Kata niku, ya Allah, ini pacaran karo wong liya. Atau karo ya di foto dhewek. Karena foto mereka dosa. Ya walaupun jare lawis tua, tua aja karo tua jare. Aja ngomong tua, tua aja karo tua. Tua kan dada mendur pengumuman. Ini dosa, buatan apa? Dikira ini duda karo randanya rembukan baik karena matur karo anak yang barep, genyung seneng karo kae, busurep, gitu. Lalu itu ya genang-genang Arab apa mbah? Ya kan Arab ya temenan takut ini genang baik ya kan ada kesuen ngasuk karim penghulu itu ya temenan ditemukan apa mbah? Ya baik gue apa tengen bulan ini? Ya Allah kaki-kaki bulu-bulu tahun bulu ngaji pun ngaji bulu bingung mau nih pengantinan di orang ngerti mbah gue sih bulu-bulu tahun kuli perawan pitulah setahun gue. Ya, gue sih perlu ditiru pengumuman. Juga ya. Ya Allah, kalau kan ngaji bingung, jangan ditemok nak ya. Mengucap gue kerap tulip dan tapi mana? Berarti si landep. Para bapak, para ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, sing terakhir. Diki kulon jenengan sedoyo mumpung tesih kesan mumpung tesih urip sangune urip niku nopo ya kur ngamal soleh apa nih ngamal soleh ngamal ngibadah sing bener-bener sakit ditampi dan ingat sani pun Gusti lihat carane wau ya antawisipun kita kulo panjang sedoyan kedah. Syarat-syarat sing lintune pun ya ngagem-ageman sing rapet sing suci. Cara bersuci wudu dan lain sebagainya sing bener ngaji. Tiang selamat sing ngapuron ngaji. Dalam rangkanya ini uling ibadah, uling ngaji niku dalam rangkanya ini uling ibadah. Mulai uling ngaji takon hukum kekeliruan uling ibadah asih dingapunten dening Gusti. Sebabe napa? Asih purun ngaji bukan ngaji. Jadi ngaji ini kujan luar biasa. Asik gelem ngaji dalam rangkanya ini uling ibadah. Kon api uling ibadah. Kelikaluan kekeliruan uling ibadah. Selama asik gelem ngaji, asik di ngapura dening Gusti. Iku mai wong ngaji. Bule nang pondok niku ora ana bocah salah. Ane urung bener. Dia nggak salah nih, ku kenang vonis. Tapi gue bener gue tuh di. Gue ini sebabnya apa? Bocah lagi ngaji kafe. Untung-untungnya bocah tuh anak gelem mondok. Selama bocah si gelem mondok terus, wong waktu, wong tua nih. Bapak ibu gue gampang banget tuh lihat gue duit. Pas. Orang tuh duit hari gitu. Paham betul. Sing pahaman gitu. Saya cerita aku tentang yang bingung. Arif? Iya. Ya, lagi. Jadi uang mondok nak buca orang nana uang melarat. Pasti. Tapi nyokolan nak buca melarat bilang-bilang. Mondok nak buca orang nana uang melarat. Tinggi. Ya Allah ya. Bulan yang monggo. Niki bab urusan ibadah. Sing seneng ngaji. Ngaji ni ngaji hukum. Ate niku ngaji ni ngaji. Selama esi gelem ngaji, esi gelem ngaji, esi gelem ngaji, kekeliruan ibadah di ngapura dening Gusti. Sehingga mati nih, mati sahid. Kang tengah-tengah pengajian, nang tengah-tengah pondok, nang tengah lagi ngaji, kok mati sahid. Udah nih kapan dua anak nang pondok kok ninggal, bisa digawa balik. Kubur nang kan. Jembaran kuburan, awit kang pondok di tempat tinggal.
kini jangku tempat hiburan anggar kanggo dewa-dewa. Aja digawe-gawe malah niksa kuburane sempit. Masih tulung-tulung hari lama. Gara-gara aku gawe-gawe bapak. Aku jadi sesekan kurang over rika sih tutut itu repot. Umpane gelem nuntut. Tapi ramane pinter orang apa aja nuntut kamu. Kamu setempani terbiaya ini. Kok kudunya fangatin orang. Dia gak bisa ngomong kok ini jelas apa. Pak Minan ya bisa istirahat juga. Langsung rampung perkara ini. Karena serampung jadi bis. Iku maksud. Para bapak, para ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mekaten ingkang sakit kula. Sampai kaken. Iki sengaja pancen ngaji ini. Bis. Rencengan baik sebab apa sing sering-sering kadung ngaten. Ngaten. Ben kon monggo di direnungaken supaya bener-bener kita anginipun sareng-sareng upakara majelis ibadah bener-bener sesuai kali saringan ketentuan Gusti Allah. Jadi aja buat dicabrik dan lain sebagainya. Sementing kesucian itu terjadi. Ngaten niku. Ngaten saking kawula sedaya kekirangan kelepatan dan pangapunten mau pun ditumani khatmul Quran ya mau pun dari kula dengan mencakap kula sinom sebut baik.